Masih bersama Mbak-mbak. Biar nanti sistem ya Pak ya. Sistem. Sing nyambut gawe rumangan sing apa sing rada. Persiapannya bagaimana Bu Mary? Menunya hari ini kecapati kita goreng-goreng. Ada tempe gembus, tempe dele. Apalagi? Bakwan. Ote-ote. Yes. Pisang, tahu dan mendoan. Pokoknya iki karena dibeli Bu, iki panganannya, gorenganmu komplit. Matur nuwun Bu Mary dan teman-teman. Ikuti terus ya vlognya Pak Sarwanto. Kan untuk kerja bakti ya. Jangan lupa subscribe. Ya Allah, rupane. Sama di mana persiapannya Bu? Ini kuartal ketiga. Masih bersama rekan-rekan Mbak Jam cari dulu guys. Ajar buka wedangan ya. Gorengannya komplit. Oke, buka wedangan. Mbak Pir ya, buka arep buka kantinnya Jam cari tadi. Guys, panganannya roti tunggu. Cari buka di tempat kerja. Ini wis tahu panas ini iki nyenengke banget. Ngene karo ngenteni lalapane iki, lomboke lagi digolek iki. Dene kok kepleke kuwi. Lah, kula sing keri dhewe. Padahal sing goreng ayune yo ngene iki to. Lah yo to mosok keple. Bawane mosok ket. Oke. Ah, bahan kuwi sing goreng. Sing goreng iki wong ayu yo ngene to. Lho. Sing goreng iki lho. Ini lihat ini. Ini lihat ini bakwanku ini lho. Kayak sing goreng kita kayak oh iya kuwi malam semua wingi ku mate saiki kesel Pak iki letoy makite kenceng penting ning nek sing iki kita sore rapi enak ya kenceng lah Pak manut ya kok ada di mana sing goreng iki Pak Pita sing goreng aku sing goreng ayu ote-ote ini masih ayu.